Jang Pantara Ratri mung cipta kulon tan ana liyan kaeksi Sukmono pangadiri nuwi ana sasmintaning sujagan wasisaning Ubadara dun mangke paman Pati Arya Singgundi paman Pati Arya Suman paman Pati Mrasa Jenar ayo ndadekaken pangenira si paman Pati Arya Singgundi wonten jeneng paringsun bijana ngarsaning manira paman Pati Arya Singgundi kawula ana ninggih kepareng paduka miji dhumateng piswanipun ingkang bapa ing kepatihan Dewaji Sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Ing jawi sanget kwatosing manah Pindaran Salamba pinanjur ing alun-alun. Kumitra caruk maras manahipun ingkang pamaning kepatihan nggih. Nanging sareng kula caket wonten ngajengan paduka Gusti kula Sang Notangger Prabu Duryudana. Para sing manah kula pindhane kadya siniram tirta wahyu swindu. Tebih saking raos kemarasan Dewaji kula nyadhung dawuh kawula ana ninggi. Paman Pati Arya Singgundi iki katiparan kang ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Marata Dyaki Pranata tata rakite kaparajan negara Ngastina aturna marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti kengkarempit Paman Pati Arya Singgundi menawi paduka ndangu bab tata rakite kaparajan negari ing Gajahhoya kula kinten sadaya datan badhe damel kuciwaning manah paduka juryatanipun sangya para kawula tasih samya manunggal tetunggalan dados tunggal wonten ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata mandhapipun dumateng para adik prajuritan ingkang boten kendhat nggenya tansah gegladen olah kridaning kaparang pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana ingkang abdi kepatihan remuk asawarna putung semangga kabandhemna nggih anak Prabu kawula ana ninggi gawe marem dasingsun teka jangkep kang dadi aturira Paman Pati Arya Singgundi ora liwat bakaran kanggo tamba tindakna selawase urip Paman Pati Arya Singgundi menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartemtu kula mboten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Angger Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana walat menapa ingkang badhe dumawa lan dosa menapa ingkang badhe kula sandhang wonten kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh nanging ewa semanten gandeng ingkang dados nalendra mriku ingkang putra lajeng Paman Arya Singgundi ingkang minangka badal wakil kula paripaksa sembahipun Paman Arya Singgundi kula tampi dawa sami-sami Paman Arya boten langkung mukya kaprayogakna tuwin kaskecaken lenggahipun Paman Arya Singgundi wonten praja negari Ngastina Paman Pati Arya Suman sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang pamaning kepatihan nggih kawula nuwun durwangi Bapa Durna Bapa Penemban Kumbayana sesembahan kula ing saka lima Bapa Penemban sarawipun Bapa Penemban Durna mugi mangke karaharjan piwanggung putra ngaturaken pambajur arja mugi kunjuka wonten ngarsa paduka Bapa Penemban Durna ing saka lima Bapa Penemban Kumbayana
nek kentas waru gembal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas. Dadi wana alas dadi wana. Oh, tali wesi jenenge rante wong wedok metu bengi jenenge Lole anak Prabu Jaka Pitana. Kepareng paduka Angger Prabu Duryudana miji dumateng pisanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Oh, sampun kepareng wilujeng sowan kula tebih saking rubeda. Sinaken nomering Karaharjan tuwin Karahayon. Pambagya Raharja sampun ingkang Bapa tampi kunjuk nersanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Angger Prabu Jaka Pitana, anak Angger Ngastina. Sampun kula tampi damel bumbung dasing manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung kaprayogana legapipun Pandurna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu. Apa dene sira Dimas Kartomarmo kadangipun Kakang Pondo Kandhi Raja sak pratamu satane pondo tatanem barisan para wadya boling pondo gantung sibu aja nganti pondo saur manuk jenenge Senedya mbabarake tinanem Brahma wigatining pasewakan Dimas Kartomarmo. Mbah nuk niki Dewarji sesembahan kula pengayoman kula Trimadya Pada Prating Delahan Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Menawi sampun paduka dawuhaken tartantu kula mboten badhe swala namung mboten langkung dereng lan sak sampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapa wedha paduka Gusti kula Sang Dewarji Koko Prabu Duryudana. Siadhi atur bekti ana kersanipun Kakang ora liwat pangestu ingsun wae Tampanuna Kartomarmo. Sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat paribe. Paramaestu paduka badhe kula cancang bojang paning dumawing wijang keting merdaya. Saestu dadosaken cahya nercahya daging raka jiwan dan sinuwun nduk niki. Nur pangke Koko Prabu Baladewa. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken asung pasegan monokrami. Mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Patendra Jala Dewaku. Walatala. Yayi Prabu Kasigyan Yayi. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken sak mangke miji dumateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Bayuh bombong sanget tuwin mongkok manahipun ingkang Raka ing Mandura. Wondene kula awis-awis katimbalan sawetawun para senegari Ngastina sak mangke kula saged caket lan kula saged sapet jagung marang ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi. Mboten langkung pudha pangesta waseng pasegan monokrami sampun ingkang Raka tampi damel bombong tias manahipun ingkang Raka ing Mandura. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu sampun saged damel bombong tias manahipun Koko Prabu. Para ingkang sampun dados dawuh paduka badhe kula candhi asta kekalih amwahana dhateng gesangipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Mboten langkung kaprayogan nurukipun. Sampun boten kirang prayogi Yayi. Sowan kula anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Durmagi pamandari sengguni kula wonten timbalan. Estripun damel kaget dumateng sagya para pinisepuh Koko Prabu Baladewa kidatan kantun. Wonten dawuh menapa Yayi? Sewu lepat para ingkang sampun kula tindakaken lan kula lampahi kula diagem pangaksami. Krana kula ngawontenaken pasewakan inggih benek lan inggih sampun Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu wayu Bathara jagat. Yayi nuwun sewu. Gandeng samangke ingkang Raka ing Mandura sampun kapiji sowan kula. Kula sampun katimbang gawring datur praja negari Ngastina. Pramila gandeng ingkang madhet nalindra praja negari Gajahya mriku namung paduka Yayi Prabu Duryudana. Pramila ingkang gadhah wenang njenengipun dumateng kawontenan praja negari Gajahya inggih namung paduka Yayi Prabu Duryudana. Mekaten. Iyi. Pramila samangke purba asisa kula kapasrahaken wonten ngarsa paduka ingkang Raka namung sendika dawuh sartanipun kula mung badhe nganglungaken jangka nelingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana.
Matur sembah nuwun. Koko Prabu wonten timbalan. Estunipun anggenipun ingkang rayi ngawontenaken pasewakan tumunten ngrawuhaken dumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Sayekti kula namung badhe nyuwun pewajar lan kula nyuwun pepadang dhateng menapa ingkang dados gegembalaning raos manahipun ingkang rayipun Joko Witono. Kados pundi? Kula nampi nawala saking kadang kula para Pandhawa. Surasaning nawala para Pandhawa badhe amurwakani anggenipun badhe mbangun candhi Saptarengga. Kamangka nuwun sewu. Ingkang putra pun Joko Witono utawi ingkang rayipun Duryudana menika ugi tumpun andarbene dumateng candhi Saptarengga. Amargi kula inggih darah Barata, kula inggih turas Barata. Kamangka inggih pancer jaler tur dawah ingkang sepuh. Pramila lajeng pipi menapa? Samangke kula dereng gadah musik gegayuhan arsa bangun candhi Saptarengga. Malah para Pandhawa sampun ngrumiyin. Menapa menika mboten nampa damel kuciwaning manah tumrap kula. Pramila samangke anggen kula nyuwun arawipun Koko Prabu Baladewa namung badhe kula suwuni dawuh babagan anggenipun para Pandhawa. Menapa para Pandhawa anggenipun gadhah gegayuhan badhe dipun duwa supados boten siyos kelampah. Menapa para Sata Kurawa utaminipun kang rayipun Joko Witono kendel kewala. Menapa malah samangke sak biyantu dumateng prawa ingkang dados lekasipun para Pandhawa anggenipun badhe mbangun candhi Saptarengga. Awit nuwun sewu. Kula ugi badhe nyuwun pewajar dawuh dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Awit saking para Pandhawa ingkang tansah angucik dumateng prabaning ingkang rayi Ngastina. Koko Prabu, ya jagat pangestu ora yubana jagat Patendra Jaladewaku. Yayi Prabu wonten timbalan. Nuwun panggih. Menawi Paduka Yayi Prabu Joko Witono amiji tuwin nandangu nyuwun aturipun Kang Raka ing Mandura. Babagan para Pandhawa anggenipun nggadahi lekas tuwin gegayuhan pengin bangun candhi Saptarengga nuwun sewu. Blaka suta kemawon kula mboten gadahi raos mbanjindhe mbansilatan. Menawi para Pandhawa kula mbanjindhe para Sata Kurawa kula mbansilatan mriku babar pisan mboten wonten mboten thukul salebeting manahipun ingkang Raka ing Mandura. Ananging menawi sakmangke Paduka Yayi Prabu Duryudana nyuwun nika pamrayogi teges Paduka Yayi Prabu Joko Witono nyuwun dawuh wonten kesanipun ingkang Raka ing Mandura. Menapa Pandhawa badhe dipun duwa, menapa mendel kemawon, menapa malah para Pandhawa dipun sengguyung. Yayi, menawi pamaryoganipun ingkang Raka ing Mandura, sakmangke para Pandhawa anggenipun badhe kepengin bangun candhi Saptarengga, mrika dipun paringi sak biyantu. Teges para Pandhawa dipun sengguyung, mboten namung nyengkuyung bab ragat lair, nanging ugi nyengkuyung bab ragat batos. Nanging wis semanten menawi Paduka Yayi Prabu Duryudana awrat tuwin kawratan ngrawuhi lekasipun para Pandhawa anggenipun badhe bangun candhi Saptarengga, sakmangke mboten sisah ketayalan rawuh wonten ing candhi Saptarengga ngrawuhi dumateng kasipun para Pandhawa. Sakmangke supados Paduka Yayi Prabu Duryudana utusan dhateng wakil Paduka. Nanging nuwun sewu. Aturipun Kang Raka ingkang kados mekaten wong mboten kok nrenggalangi sedyanipun para Pandhawa. Pangintenipun Pandhawa sampun nampi menawi namung utusan Kiwala. Pangintenipun mugi dados margi karukunan Pandhawa lan Kurawa perkawis mboten tentrem, mboten saking kalih para Pandhawa. Nanging tentrem lan botenipun Kurawa kaliyan para Pandhawa mriku namung gumantung dhateng pun kadang-kadang kula para Sata Kurawa ingkang tinemu sepuh. Pramila monggo anggenipun badhe nggulung dumateng lekasipun para Pandhawa kula sumanggaken. Ingkang marayogi ingkang tetela aturipun Kang Raka kados mekaten niku kula wau Yayi. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Dawah sami-sami. Lajeng kula nyuwun pamrayogi dhateng Bapa Nemban Durna. Bapa Nemban, kula wonten dawuh nggih. Kados pundi Mitra Paduka anggen kula badhe nggagapi dumateng kauntaripun para Pandhawa dipun gadhah kekayuhan kepengin bangun candhi Saptarengga. Nuwun sewu.
Kula kinten menawi babagan kawontenanipun para Pandhawa. Menika anggenipun nggadahi lekas, nggadahi gegayuhan. Inggih menika kepengin miwiti mbangun candhi Saptarengga. Renggo. Renggo menapa Renggo? Renggo. Bangun candhi Saptarengga. Oh nggih, bangun candhi Saptarengga. Menika kula kinten mboten sisah dipun penggalih lho, nggih, mboten sisah dipun penggalih. Nanging ingkang dipun penggalih dening Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika kedah gayuh dumateng katentremaning manah. Lair lan batos kawontenan wonten Raja Negari Ngastina. Panjenengan menika inggih kedah gayuh katentreman lair lan batos sarana mejahi dumateng pun para Pandhawa. Lha nipun kados pundi? Merga nuwun sewu. Kala wau Paduka Yayi Prabu Duryudana paring dawuh, Anak Prabu Jaka Pitana paring pangandikan. Bilih dereng tentrem raosing manah, dereng tentrem raosing pikir menawi para Pandhawa tasih ngucik dumateng kawontenan negari Ngastina. Ha iki. Pramila pamanggih kula angel mijet wing nganti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa. Menawi sakmangke saged mejahi inggih menika ingkang dados karingkianipun para Pandhawa. Karingkian menika mboten kok dados pengapesan, nanging menawi para Pandhawa dipun tilar saking kalih perkawis menika, para Pandhawa badhe ringkih, badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa menika gampil saestu. Lajeng menawa perkawis menawi menika dipun icalaken dados rana ringkih Pandhawa. Iya. Senananipun gampil. Senananipun gampil. Ingkang pertama utawi ingkang sepisan menawi Pandhawa badhe dipun damel ringkih kedah mejahi dumateng pujangganing negari Ngamarta inggih menika Ratu Ndarawati Ireng Cemani ingkang jejuluk pun Prabu Sri Bathara Kresna. Menika lajeng ingkang angka kalih menawi badhe damel kucemas maring Pandhawa, damel nglumpruk manahipun para Pandhawa kedah mejahi dumateng pun Kakang Semar Badranaya. Pramila sakmangke menawi badhe damel sarana pati ing katang-katang paduka pun para Pandhawa mboten sisah menggalih ingkang werna-werna, mboten sisah menggalih sakmangke badhe nyengkuyung dumateng lekasipun para Pandhawa. Anggenipun badhe mbangun Candhi Saptarengga. Renggo. Candhi Saptarengga menika. Sakmangke para Pandhawa dipun giri gudha kemawon, dipun giri godha. Sarananipun. Sarananipun sakmangke supados paduka Anak Prabu Duryudana utusan dhateng serayaning negari Ngastina inggih anak murid kula ingkang samangke sampun mapan wonten Kertapan Sukalima nggih. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraket nawang sesangga. Nalin trombak marwa sing sang katrika mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurda kurorek kagiri-giri Ya jagat pangesungkara Bawadrana. kula wonten dawuh. Kula kinten kula mathuk kelawan para iki sampun paduka dawuhaken. Jalaran pengangkah kula menika kula namung kepengin besok apa bisa nyumurupi pejaing para Pandhawa. Oh, ladalah. Menawi mengatakan paduka Anak Prabu Jaka Pitana sarujuk kalian menapa ingkang dados pamanggipun ingkang bapa ing Sukalima. Sarujuk. Sabage benjang menapa anggenipun badhe utusan dumateng Nalendra Tetulukan utawi siswa saking paduka Bawa Badrana benjang menapa anggenipun badhe damel sarana mejahi dumateng Koko Prabu Kresna kaliyan pun Semar Badranaya. Samangke kula kinten boten badhe kelampah lekasipun para pandhawanipun badhe bangun Candhi Saptarengga menawi menungsa loro menika sampun sirna margalayu. Yayi Prabu mangke riyin.
pangestu Wahyu Bathara Jagat Patendra Jaladewa. Nuwun sewu Yai. Para Kanteng Mandura Semulatur. Munggel pangandikan Paduka Yai Prabu Duryudana. Kados pundi Wong Prabu Mandura? Bayirin. Sekawit Paduka Yai Prabu Duryudana menika paring dawuh lan nyuwun aturipun Kang Raka Mandura kula dipun suwuni pepajar. Dipun suwuni supados paring atur nentremaken penggalih Paduka Yai Prabu Duryudana. Sakmangke Paduka Yai Prabu Duryudana sampun saged nampi dumateng menapa ingkang dados aturipun Kang Raka Mandura. Nanging nuwun sewu sareng sakmangke nyuwun pamanggih pamrayogi dhateng pun Bapa Bandurna ingkang nuwun sewu menika nadyanto tiyang sepuh nadyanto Bapa Bandurna menika pujangganing para Sata Kurawa nadyanto Bapa Bandurna menika derajating brahmana nanging nuwun sewu wah tekanipun ugi tansah tartentu njlomprongaken dhateng pun para kadang-kadang kula para Sata Kurawa sakmangke kula sampun marem sakmangke kula pun mongkok nek Paduka Yai Prabu Duryudana nampi menawa ingkang dados aturipun ingkang Raka kula nyuwun supados sabiyantu dhumateng kasipun para Pandhawa. Nanging kula kinten Paduka Yai Prabu Duryudana sajak malih tingalipun sareng nampi pangandikanipun wong tuwa sing ora mikir tembe mburine. Kula kinten paningali Paduka Yai Prabu Duryudana kaya-kaya diwalik ngibarate nyumurupi kamulyaning batin karo kamulyaning lair luwih milih kamulyaning lair. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu. Menawi ngaten kula rumangsa ingkang Raka ing Mandura nggadahi rasa pangrasa bilanggen kula mapan wonten para senegari Ngastina menika mboten wonten ginanipun. Ingkang mengaten kula aturi mrayogaken lenggahipun Yai Prabu Duryudana ingkang Raka nyuwun pamit kula wangsul wonten para senegari Mandura Yai. Sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya karada kura kurda kura rek kiri Ya jagat pangestu karo pamanarya wonten dawuh kados pundi menawi kantoripun sampun kados mekaten Koko Prabu Maladuka nuwun sewu nggih kula kinten inggih perkawis ingkang lumrah menawi ingkang Raka Mandura menika duka jalaran nuwun sewu pancen estu pamrayoganipun anak Prabu Baladewa menika sae lan prayogi Jernyatanipun anak Prabu Baladewa paring dawuh bilih saenipun anak Prabu Duryudana sak biyantu dhumateng pun lekasipun para Pandhawa. Ah menika kula matuk. Nggih. Nanging sareng sak mangke Paduka anak Prabu Duryudana nyuwun pamrayogi dhateng Kakang Durna. Kamangka Kakang Durna dalu niki nggih medal. Medal namanipun? Inggih medal ngendikane, medal pamrayogane. Nggih medal sanese barang. Hus. Ora sak geleme dhewe sampean Dipatih. Nyatane sampean disuwuni pamrayoga sampean ya iso merantasi. Oh. Nuwun sewu, nuwun sewu.
Senajan anak Prabu Baladewa menika dados pengayomipun para sata Kurawa, nanging Kurawa menika dados murid kula. Yo ngaten nggih. Dadi apike kaya ngapa ature wong liya. Tetapi saya kalah karo ature Begawan Durna. Nggih Kakang Durna nggih. Kula ki jan percaya karo sampeyan niki nek kon blithuk uwang, nek kon ngajak-ajaki wong njlomprongke wong liya ki kaya le gampang. Gampang. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Ya jagat Pangesungkara. Pamandarya, Kula wonten dawuh. kula kok malah gadhahi raos Cubriya. Cubriya kados pundi? Cubriya kados pundi, Ger? Sampun ngantos sak panggi. Mangke gegek-akhiripun Koko Prabu Baladewa mingset saking kedhaton negari Ngastina. Menika mboten kundur dhateng negari Mandura, nanging sak mangke malah badhe sowan wonten negari Ndarawati. Lho. Sowan teng negari Ndarawati liripun kados pundi? Awit nuwun sewu. Samangke Bapa Durna ngrasani tuwin ngojek dhumateng asmanipun arayinipun Koko Prabu Baladewa. Inggihipun Koko Prabu Ndarawati, inggihipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwatos sing manah kula. Menawi ngantos sak mangke Koko Prabu Baladewa boten kundur dhateng negari Mandura, nanging malah sowan dhateng negari Ndarawati. Malah sak mangke kula nampi tukanipun Koko Prabu Ndarawati. Kawontenan kula sak mangke badhe tumpas. Sampun ngantos. Sampun ngantos perkawis menika dipun penggalih. Awit nuwun sewu. Baladewa niku nek krungu jenenge adine dirasani dening wong liya menika nuwun sewu. Ora kok gek nesu dhewe, ora kok ditandangi dhewe. Ning mesti nuwun sewu. Ora maju perang dhewe, ora mbelani dhewe ning mesti kandhake karo adine. Merga dheweke rumangsa sing dirasani adine, sing merantasi karya ya kudu adine. Menika ratu ingkang boten nggadahi wibawa menika kados Prabu Baladewa menika. Ora sampean kok iso matur nek ratu sing ora duweni wibawa ki anak Prabu Baladewa. Lho, cobi to. Teng lakon Wahyu Trimanggala nika. Nalikane anak Prabu Baladewa dipun suwuni pamrayogi, nanging pamrayoganipun boten dipun gugu kaliyan anak Prabu Duryudana. Nggih. Ning anak Prabu Durna langkung percaya dhateng atur kula, lan atur kula sak mangke ugi marayogaken bilih Kresna kedadipun pejahi. Nggih. Baladewa ora kok duka. Yayi nuwun sewu. Menawi ngaten caranipun mboten sah mengsah nata Ndrawati nang mengsah ingkang raka ing Mandura. Baladewa ora mboten matur ngaten mboten. Nggih. Ning mesti Prabu Baladewa matur. Yayi nuwun sewu. Mari perkawis kados mekaten kula aturi marayogakaken perkawis menika kula kandhake dumateng kadang kula ing Ndarawati. Lah menika ora teges Ratu Mandura menika ratu ingkang cepu. Cepu niku napa? Kandhakan. Ning perkara apa-apa mesti kandhake ning adine, ora gelem ngrambungi dhewe. Sampun. Perkawis Koko Prabu Baladewa mboten sah dipun penggalih. Inggih. Nanging kagem jagi kawontenanipun ingkang putra Duryudana samangke para sata Kurawa kinen melapat titahipun Koko Prabu Baladewa Ngestaken dawuh. Durna Wonten dawuh. samangke paduka paring dawuh bilih paduka nggadahi nalendra mitrat utawi siswa saking Pertapan Sukalima. Inggih. Boglaturi samangke nglarapaken sawanipun wonten Paraja negari Ngastina. Cepate wonten dawuh. Jeluk ana anak muridku kae. Karo bapakne kae. Oh ngaten. Nggih. Kan kok nyuwanke mrene. Nuwun sewu kula nek mboten nampa dawuh anak Prabu Duryudana kula mboten wantun. Paman Mati Haryo Sengkuni sak mangke katimbalana sawanipun Nalendra Memitran. Oh inggih ngestaken.
matur marang risang ohaya ki sarwi para kadiparan karsaning nyuwang Pati yogya salining warna ong ya jagat pangesungkara pamandarya kula wonten dawuh menapa menika pawongan samangke dados rayaning Kurawa inggih mbok menawi nalikanipun kula titik wonten ing paseban kula wau kula suwune priksa sinten sing murite Durna. Lah wong loro niku ngacung. Ngeten ya. Iya. Lah monggo dipun dangu. Bawa Durna. Wonten dawuh. Menapa inggih menika memitran paduka. Inggih lesen anu leres. Leres inggih menika. Samangke kula aturi dangu. Nurwangi perban. Menika Brahmana kalian Nalindra Nurwangi. Menawi samangke Gustu waring dawuh dhateng Kang Adi Ngastina. Paduka menika saking pundi sinten peparap lan jujuranipun? Ya jagat pangestu kala wayahu Bathara jagat mastuna mesti dameski aring bawana langgeng. Sinuwun Prabu Duryudana. Yen to Sang Prabu ndangu kelawan panjenengan ingsun ya aku. Ya iki pandhita klayang kabur kanginan kendhang kebaraten. Ya aku Begawan Wisakarna. Paduka Sang Pirandita Penemban Wisakarna. Ya pancen kepara nyata. Lajeng ingkang wingking menika Nalindra saking pundi? Iya Nun. Nunamin pasang kaliman labih terpino ing loduni dumawing tawang tawang sinuwun. Menawi paduka kandhang dumateng praptanipun Kang Abdi. Awonten pawarni kula wingking saking negaring Trambulan Jagat. Kula pun Prabu Sakra Sangkara. Prabu Sakra Sangkara. Iya Nun. Ana pernah apa kelawan Sang Penemban Wisakarna? Kaleres kula anak mbarep. Atmaja mbarep. Iya, sendika. Sendika menapa? Leres. Leres inggih dados paduka kula Atmaja pambayun saking Rama Penemban Wisakarna. Lajeng samangke anggen kula nglarapaken dhumateng para Pandira Sang Pirandita Penemban Wisakarna. Namung luhane dhateng menapa ingkang dados dipun pangandikanipun Bawa Durna. Iya. Sang Prabu duwe sedya apa? Sakmengko Wisakarna ingkang keduga. Sagu sartane bisa minangkan inggih. Nuwun sewu. Kula menika pengin mateni, pengin mejahi dhumateng para kadang kula para Pandhawa. Kamangka mumpung kawontenanipun para Pandhawa nembe cedhek. Sakmangke kula suwun supados Sang Penemban Wisakarna nelikung mejahi dhumateng pun Prabu Kresna kaliyan Kyai Semar Badranaya. Reban. Pandhita Kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang susu angin ngendi nggone iya jagat pangestu kara ora sandadak sira Sang Prabu Duryudana duweni rasa sumelang yen to pancen kuwi sing dadi kekarepanmu sinuwun aku mengko ing keduga saguh ngaturke kewandane para Pandhawa Estu. iya lahir lan batin yen to nganti gagar wigar apa sing tak aturake seksenana janggaku ingkang dadi jole Matur nuwun. Lajeng pinjang menapa anggenipun badhe bidhal mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Ora ketang sambung obor cala lintang sartane ora ngenteni sleming Sang Hyang Anaka sakmengko aku bakal ngaturake kewandane para Pandhawa. Matur nuwun.
Malah yen mangkono aku njaluk pamit wektu dina iki ora kanthi gantaran 3 dina. Aku bakal bali ngaturke ndase Pandhawa, taturke ngersani anak Prabu Duryudana. Durna. Kula wonten dawuh nggih. Saestu kula marem. Nggih. Marem bab menapa? Babagan angin paduka gadhe sabiyantu. Dhateng lekasipun Kang putra ing ngesti anggenipun badhe mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Oh, loleh. Ha iki mesti kemawon mekaten nggih. Ing pengangkah bapa ingkang bapa ing saka 5 menika namung kepengin nayog yanian mujudaken menapa ingkang dados jangka jangkaning paduka anak Prabu Duryudana. Dumunten Paman Harya, kula wonten dawuh. samangke nuli kula dawuhi supados nglempaken barisaning para Sata Kurawa kinarya mlapat tindhaipun Koko Prabu Baladewa lan ugi ngrumajangi dhateng tindhaipun Bapa Penemban Wisakarna sartanipun Yayi Prabu Sakara Sangkara. Inggih ngestaken dawuh. Dumunten sakmangke kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngatos-atos sampun kados dene lari alit Kartomarma. Kula wonten dawuh sinuwun. Para Tadyagi Bupara kang padha sibuk ingsun kuntur kedaton. Nun ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining mananggilan. Arsa sang nata kundur ngedaton jeluk saking Damarcana kinapit gamparan gading. Kadheraken sangjaning Paramban Jedi manggung ketanggung Jaka Paloro-loro. Gegeg samya ngambil pacaring keprabon. Kawis dang saking mandura tindaknya Sang Sri Naranata. Tindhaira Sang Prabu Duryudana tansah areruntungan. Nadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Sakara Sangkara. Kula nyadong dawuh Ndara. Sak kunduripun miwah sak mandhapipun paduka saking kedaton negari Ngastina kok teka nguncal-uncalaken buah. Wong pusung wong solung nah. Mbok menawa pacitan kedaton ki turah-turah kok ya.
Kula nyadong dawuh Ndara. Tokok wonten dawuh. Mila kula aja kaget ketak piji ana ing tampel wates negara Ngastina. La taala. Kados pundi? Kula niki ngrumasi kula mengabdi. Dados menawi kula dipun timbali kula namung sendika ndederek. Nggih. Tokok wonten dawuh. Lung, nun. Aku wis kepareng srawung marang Sang Nata ya Nalindra ing Ngastina Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Nggih. Malah sakmengko aku wis nampa dawuh saka ngersane Sang Prabu Duryudana. Yen to sakmengko aku kadhawan mateni para Pandhawa. Nanging miturut pangandikaning bapa Penemban Durna sing dipateni aja pendhawane sithik. Nanging luwih disesuk dipateni pujanggane para Pandhawa. Merga yen to pujanggane para Pandhawa wis modar, pujanggane Pandhawa wis entek, wis mati. Tartentu angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring yen to arep mateni kelan para Pandhawa. Lho. Mengke riyen, Lom. Ratu Gustimu Prabu Sakra Sangkara paring dawuh. Nek Begawan Durna dawuh nek kon mateni pujanggane. Lah pujanggane Pandhawa ki sapa? Alah. Kowe iki kanthi kaya ora apal, Gok. Lah sapa? Pujanggane Pandhawa kuwi Cetha. 1. Sapa? Ketuhanan Yang Maha Esa. Wis. Kuwi ora isining pustaka Jamus Delima Sada. Lho, lah iya. Lho, lah iya. Pujanggane sing tansah biyantu mbelani karo Pandhawa. Ha ya ora liya kejaba mung Prabu Kresna karo Semar. Mangka nuwun sewu, Prabu Kresna kuwi wong limpat wasis waskita ing Esti. Gok wonten dawuh. Lho, Nun. Tak kira ora angel yen to mung arep mateni marang Prabu Kresna. Sebab Prabu Kresna kuwi mengijen aku nganti wadyabala segelar papan saka negaraku ing terang bulan jagat. Mesti yen to arep ngebuyi Batang Sayuta ning Mrajanegara Ndrawati gampang. Lah nggih gampang. Gampang. Ning nuwun sewu. Sampeyan sing dereng ngerti niku perkara siji. Perkara apa? Sampeyan dereng ngerti babagan sinten Prabu Kresna Ratu Ndrawati niku. Lho. Sapa? Sak ngertiku Ratu Ndrawati ku ya Prabu Kresna. Jriyatane senajan to aku lagi wae krungu jeneng kuwi. Sartane durung tau krungu, sartane durung tau tepung sak pejago ngaduarep lan Prabu Kresna. Aku wis mangerteni marang kondange Ratu Ndrawati. Lah nggih. Nek sampeyan pun pirsa babagan kondange Ratu Ndrawati kedahe nggih pun pirsa sinten sejatine Nata Ndrawati. Ya lho. Sawa jlentrena kok. Lah Ratu Ndrawati niku Nalindra nuwun sewu wujudane ireng Cemani. ning senajan wujudane Ireng Cemani nanging Prabu Kresna menika Nalindra tuhu sekti kalintang jayaning perang. Merga duweni pusaka cacahe 3. Prabu Kresna kuwi inggih. Pusakane apa wae? Tak kira nek mungsuh pusakaku ora bakal ono apa-apane. Weh mengke riyen Sampeyan aja waton bisa ngucap nek durung ngerti kasunyatan sing saktenane. Piye kasunyatane? Pusakane Prabu Kresna niku sing sepisan jenenge Senjata Cakra. Senjata Cakra. Nggih. Nuwun sewu senjata Cakra niku wujudane meng kaya gir becak. Meng kaya gir sepeda motor niku lho. Meng cilik. Ya kira-kira ukuran 6 dim lah. Kegedhen wong busuk Pak. 6 dim. Senjata Cakra wujudane kaya gir. Nggih. Enten bedore. Ya, Niku dayane luar biasa ya, Gok. nggih. Senjata Cakra niku tamake gunung jugruk segara Asat. Ampuhe ngono ndi? Pusakaku kuwi uga yen to tamake gunung jugruk segara bakal asat. Weh mengke riyen. Mengke riyen Le nglepaske senjata Cakra ajeng tinggi perang niku mboten ngangge gandewa, mboten ngangge
crossbow niku mboten. Ning ming cukup dibatin mawi aji pameling. Lho, senjata cakra kuwi nggih. Dadi ora dadak nyekel gendhewa ning ming cukup dibatin, mung batin. Dadi kira-kira umpama sing dadi musuh Prabu Kresna niku sampeyan ming kari batin, senjata cakra ratu kae tugelen ndase. Wong mengke senjata cakra pun medal saking kancing gelung, muser-muser kalih muni sering ngoten nika. Terus nempuh sampeyan nek bejo merga sampeyan kinayoman dening dewa nggih paling mboten ming pecah sirahe ning sampeyan isih urip. Nek mboten bejo nggih ilang sak ragane sampeyan. Lho. Mbok ora meden-medeni aku. Lho, mboten kok meden-medeni. Niku kasunyatan napa wontene? Ya, Gok. Nggih. Niku pusakane sing sepisan. Sing angka kalih Prabu Kresna niku duwe pusaka arane Kembang Wijaya Kusuma utawa Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Niku wujude ming kembang. Yo. Lah niku wujude ming kembang ning nuwun sewu. Kembang niku dayane ngungkuli marang kabisaning titah lan ngungkuli marang kabisaning dewa. Sebab kembang niku nek umpama nuwun sewu ndelalae adine. Adine sapa? Adine Kresna. Kresna ki pun duwe adi. Duwe. Jenenge Rani. Setyaki kok ya. Karang padha irenge kok ya, Gak? Ha iya. Iya, adine Kresna niku jenenge Setyaki. Umpama Setyaki mati, Setyaki diungkuli kembang niku iso urip meneh nganti mati ping 7 diungkuli Kembang Wijaya Mulya iso urip meneh. Edan ampuh. Angge ngurip ketheke sampeyan niku turah-turah iso. Sampeyan niku ming apa ya, Gak? Kalah karo aku. Lho lah iya. Kalah karo aku kok sampean niku. Niku Kembang Wijaya Mulya. Kembang Wijaya Mulya. Sing ketelu. Nah, sing ketelu niku ora iso dienggo mateni mungsuh ning dienggo ngecek. Ngecek kuwi piye? Dienggo ndelok kahanane jagat. Jagat sak isine iso ketok ning pusakane Prabu Kresna sing ketiga niki. Pusakane apa, Gok? Pusakane alane kaca tingal. Kaca paesan. Nggih niku kaca paesan karang kula arang-arang maca buku kok ya dadi kaca paesan. Nggih. Dayane niku wau iso nggo ndelok sak lumahing bumi, sak kureping langit iso dingerteni karo Prabu Kresna. Mula Prabu Kresna kuwi kasinungan gelar Nalindra kang bisa mangerteni sadurunge kelakon utawa Nalindra ingkang saged pirsa dumateng kawontenan ingkang badhe lumampah. Cekap semanten atur kula wasalamun. Urung iku mung wae sing ora. Urung rampung njelaske kok yo ora. Niku pusakane Prabu Kresna telu niku. Ya. Tur Prabu Kresna niku mboten titah semantah mboten lho. Merga Prabu Kresna niku nuwun sewu titah ya Nalindra ingkang atitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Ya Sang Hyang Bathara Suman. Sang Hyang Bathara Wisnu niku dewa sing tukang andum kabagyan lan katentreman. Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi nggih niku nitis mapan tenganggane Prabu Bathara Kresna. Kejaba Prabu Kresna duwe pusaka telu cacahe niku mengke Prabu Kresna nek kocap ngamuk nyenggol beda ring Kyai Kesawa mengke iso dadi buta gedhe sing rambuté abang sing teng pojok simpingan nika. Iki kaya metu mboten mong wing cilik. Sesuk ya sing gedhe ya, Gak. Edan nek ngono ampuh Prabu Kresna kuwi. Ampuhe kagila-gila ngungkuli pil, ya, Gak. Kowe kok celempungan ora lung sak geleme dhewe ora. Gok, wonten dawuh. Aku ora wedi. Taun ana windana yen to pancen iki wis dadi dawuh sartane aku wis kembali kewajiban saka kersaning Sang Prabu Duryudana. Aku ora wedi. Mengke riyen. Niki mumpung kula tesih gelem ngelingke karo sampeyan. Tinimbang mengke sampeyan ming
nuntun tembe mburine sampean ora sah maju, ora sah duwe niat arep mateni Prabu Kresna. Ora iso. Wis dadi anteping tekadku yen to nganti aku tulung kedheping paningal ora masrahke kewandane Ratu Ndrawati ning ngersane Sang Prabu Duryudana. Sirahku sing dadi janggane. Wis men. Nek arep mudhar mungsuh Jata Cakra mungsuh Butati Wikrama, sakarepe wis ora usah dielingke awake dhewe iki. Ora, awake dhewe iki batur pangembatin catur ya sae-sae ngelingke. Ya wis nek arep ngelingke nek aku wis beres kok. Sakarepe nek arep njajal ya ben. Mengko ora wurunga nek kono mudhar sing golek bandosa rak ya awake dhewe. Bila buru Ratu Gusti majuku dibelani mosone ngono. Kowe ngopo kok cumar-cumir. Ana wong video cangkem kowe. Senengane kok ora. Nggih pun ajeng dicobi nggih monggo. Ampun. Monggo dicobi mawon mboten sah. Nek manut togok mboten sah dicobi, mboten sah majeng. Mboten sah sida wateni Kresna. Nek manut mbilung mang maju dijajal, mengke nek sampean modar mang WA kula. Cangkemmu dhewe anu ngendikane sampean iku piyambak kaya ora. Aku ora wedi, Gok, wonten dawuh, ora sah ngepiyake barisaning para Wadyabala. Tak kira aku dhewe iso nrenggalangi. Sartane tak kira aku dhewe mengko sing bisa mateni marang Prabu Kresna. Wis ben tokno. Wong iki nek gembedhe ning ngarep stokno wae engko nek iki engko jam 2:30 engko modar engko awake dhewe mengkani golek juragan liya ya iku ora ngono karo Ratu Gusti ya sing ngabekti ya nek kowe arep ngabekti ya ning nek munggo aku bayarane kono ki kurang gedhe nek tak nggo sedina-dina kowe mono wong ora ndek anak ora ndek bojo dadi cukup menggo manganmu sedina-sedina matamu ora matamu dhewe. Wis kono nek arep ngewangi kono nek arep ndombengi kono ya sak karepmu. Nek aku mono apa golek juragan sing bayarane luwih akeh kaya. Wah, lah menungso ora tatan. Sampun tuwa. Ora tare iblis lanang yang lenceng kalarat. Srikala Dewa Narawati Tuwinaris swara Kresna kang langkung tresnanira. Wala panusmaning jajalanan desmalaning rat gelag-gelahing bumi panusmaning jajalanan. Apa kowe ratu memitraning Begawan Durna sing sajak kowe arep sagoh mateni marang adikku Ndrawati? Munia ora ming ketap-ketip, ora ming plendas-plendus kamu kowe. Ngaku. Gop. Nuwun. Sopo iki? Durung tau tepung, durung tau wanuh. Lagi iki ketemu kok ning ngarepanku kok cangkeme kempar-kempor. Cangkemmu kuwi. Lho. Gok, wonten dawuh. Sapa iki? Duh. Mulane sesukne sampun ku rasa sagu mateni Kresna to. Sebabe piye? Lan nuwun sewu sampean ora sida pinanggih Kresna, urung sida mati mungsuh Kresna, wis modar mungsuh niki. Apa iya? Nggih. Iki sapa iki? Niku nek sampean arep ngerti nggih. Niku kakangne Kresna. Niku kakangne Kresna. Kakangne Kresna. Nggih. Adine Kresna mau sapa? Setyaki. Nek kakangne Iwan, sinten? Baladewa. Iki Baladewa kae. Lah nggih ngaten. Baladewa kondang pandenge tanah Jawa sing jare galak kae. Nggih. Panusmaning jajalanan. Prabu Baladewa matamu kuwi lho. Sapa ku? Baladewa. Prabu Baladewa.
Kowe arep methuki karo aku mergo sajak kowe ora nrimake aku arep mateni karo adimu sing jeneng Kresna. Yo, nek iya arep ngopo? Nek iya arep ngopo? Manus mari jalaran. Kowe durung ngerti iki sapa? Durung ngerti aku sapa? Wis, ya wis nek wis ngerti ya wis. Lah. Sapa kowe? Sapa? Takon karo aku ya iki Nalindra Terang Bulan Jagat. Nalindra memitraning Prabu Duryudana. Aku Prabu Sokra Sanggara. Oh, alah, diapurmu to. Kowe sing jeneng Prabu Sokra Sanggara sing jare sagu arep mateni adikku Ndarawati. Ya ngono apa piye? Yo, dasar kepala nyoto. Kok ngancing. Keseron kowe iki ora. Nek iya apa kowe arep ora nrimake anane aku arep mateni karo adimu? Merga iki kewajibanku sartane aku wis ngemban tanggung jawab. Aku saguh mateni pujangane Pandhawa, menungso ora tatanan iblis lanat. Yo. Kowe ora sadada ketemu karo adikku Ndarawati. Kowe mungsuh Prabu Baladewa, kowe durung karuan iso urip. Durung karuan kowe iso menang. Piye? Kowe mungsuh Prabu Baladewa durung karuan iso menang, kowe arep musuh adikku Ndarawati. Apa kira-kira kowe saguh? Apa kira-kira kowe kuat nadai pusakaku Kyai Nenggala? Ora kuat sebab apa? Sebab aku luwih ampuh tinimbang diapurmu. Wah! Yo! Kowe! Wow! Menungso ora tataran. Ayo, ayo tomor seketi mburi. Kowe anggo cangkur buka kurang gane bedati yo. Ora-orane aku wedi musuh diapurmu, cuk. Woi. Wah. Apa diaro kowe menungso apa? Sutanmu kaya ngene kok. Ayo. Sambato kowe, sambato. Aduh. Aduh. Ayo. Rumangsamu apa kowe? Rumangsamu apa? Kowe nang kene iki mung ratu daya lho kok gleleng pacakmu gembelo siramu. Ayo, wis ngerti iki apa? Ngerti iki apa? Aku ora ngerti iki apa. Iki Kyai Nenggala sing bakal kawis roti jok akhirat nyawamu. Wah. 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 Anggep apa wae. Mangsane apa Baladewa sepeleke? Rombongane pundi? Rombongane endi mau? Sing cangkeme kaya biawak emo. Mangsane apa? Aku ki ratu bandenge tanah Jawa, ratu sing ora tau-taune mampu menantang. Lah kuwi tantang karo manungsa diamur kaya kirik kaya ngene iki. Pangan kuwi. Kurang iye. Mangsane apa ora? Mangjat Kurda Surama Pangga. Kurda Kurakata kaping Pramandya. Arikat lampeng rata tanpa antara Prateng rata sukuning iram kang tumingal Hanggung ngono apa ya ora ngeplaki to kok anarkis kaya ngono kowe ora mati Ratu Gustimu mati mungsuh Kyai Nenggala ya berarti bener aku apa awake dhewe iki jam pira to iki? Jam 1 urung ana wis juragane sing iki wis modar. Yo golek juragan liya yo. Mosok geleme dhewe wong kewajibane urung tuntas kok ora.
digugah dielingke kuwi janjane ora mati janjane ora sida ning ming kentekan tenaga ya kono nek umpama kena nek umpama isih ambekan ya berarti cari isih urip nek kira-kira wis napas sing wis berhenti ya wis gek awake dhewe siar golek masjid terus siaran Gusti kula aturi inget Gusti sampun kados ngaten sampeyan niku ratu gagah piteksa nembe jam setunggal kok mpun seda niku ora sumbut karo le sampeyan kiprah joget-joget bengak-bengok wae Gusti tiba kanthek sang Nalendra Tama ngeling ana risang Wiratamtama Apa iki kok? Akirangan. Kok ijo kaya ngene? Walah yang sang elek. Baladewa menungso ora tatanan. Kok wonten dawuh. Piye aku ampuh apa ora aku? Aku ampuh apa ora? Ampuh sebabe pripun? Aku ke taman Kiai Nenggala ora apa-apa. Ora apa-apa ning cangkeme kebak riak. Ana wong madang rumah sam. Sing madang ki ya men madang wong kene iki mayang dhewe kok ya. Nek kira-kira ora trima ki le madang ning Samas kono. Makane ora geleme dhewe ora. Kok Wonten dawuh. aku nek ora males karo kadigdayane Baladewa tak kira aku ora bakal iso jaya. Ya men nek arep jaya dhewe ya men. Kersanipun Sawangen. Aku arep nglepaske pusaka. Aku arep nglepaske pusaka. Pusakaku arane Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah tak lepasake dari Baladewa Ramati aja diudak jenenge Prabu Sakrasanggara. Wih. Oh. Delok. Sing ming cukup dibatin ora ming senjata cakra pusakaku ya ya. Delok e. nggih. Delok yo Ya. Ayo. Anggep apa? Rumangsamu. Wah! Rumangsane apa? Ngerti wong lena lah kok nglepaske panah. Panahe bengkong. Walah ratu ora modal. Pila Brayasa panah sing prada kaya iki. Prabu Sakrasanggara. Kowe nglepaske senjatamu iki lho. Pusakamu ora ana apa-apane musuh ki enek. Dola.
Ayo, ya jiret. Loh. Sabar. Edan. Kok Wonten dawuh. aku nglepaske panah kemandingan seta ora apa-apa. Sinten sing mboten napa-napa? Baladewa. Lah ra apa? Sampeyan ki ambek nglepaske pusaka sing renteng matumpa-tumpa ki sing ora iso nempuh jajare Baladewa ya, Kok. Nah iya. Sing ora nek iso apa ki jenenge? Mateni Prabu Baladewa. Malah tak sawang pusakaku dicacah-cacah nganggo gamane Baladewa. Edan. Gumonku ana tombak bedore tumpul kaya ngono iso nyacah-nyacah barang lincip. Sampean niku dereng ngerti. Justru sing iso nyuwek-nyuwek nyacah-nyacah niku sing tumpul-tumpul niku. Jeneng kita gak dong iki kok senengane ora. Edan menungso ora tatanan ning sajake Baladewa kae mau kewirangan. Kewirangan pripun? Ora dinut karo rombongane. Ajen ngaten nika, Baladewa niku kan biyen niku ngger golek rombongan niku ora tau pener. Ngger golek rombongan niku ora tau gek ngenut karo Baladewa, mesti sing dinut adine. Mangko Baladewa niku cekelane dram. Ayo ta? Adine cekelane arit. Terus wengine sok ngendang. Edan terus iki piye? Nek ndahar atur kula mundur kemawon tinimbang mengke kewirangan. Yen mundur, banjur kudu kepiye? Pun kula dereke sowan Kang Rama Begawan Wisakarna. Ayo. Kang kinarya wangsit pindha kombang isep matus sareneng tawang susah angin nganti nggone Kecuni Kula Kakang Durna. Sajak kok kawonten negari Ngastina kok mrika katingal wonten wujuding bledug mangampak-ampak. Niki enten napa? Menggeriyen. Kula niku ajeng ngetapke barisaning Marasata Kurawa malah dereng kober. Merga kula nggih janjane penasaran. Janjane bledug mangampak-ampak niku dipun sababaken saking dayaning menapa. Kula piyambak dereng mangertosi Kakang Durna. Menggeriyen. Niku ora kados pelajaripun anak Prabu Sakra Sangkara. Lah mbok menawi ngaten dipun dangge mawon. Aduh bapa peneban ketewasan bapa.
ngawur ya men kanjenane ora. Oh iki anak Prabu Sakra Sangkara. Bopo Remban. Bopo Remban durung ngaturaken gendrawasan Bopo Remban. Wis men. Satrigu mulung remak. Ketiwasan piye anak Prabu? Waduh. Trajangipun Prabu Baladewa mboten kenging kula ndhake. Malah sak mangke kula nglepasaken panah kemandingan seta mboten dipun raosaken, mboten tumama wonten jajanipun Prabu Baladewa. Malah pusaka kula Kyai Kemandingan Seta dipun cacah-cacah dipun tugel-tugel kaliyan Kyai Nenggala. Kula nyuwun pitulungan, nyuwun senjata pitulung Bapak Remban. Durnaila panalinganira lumajaring ratri. Lenenggat jaganira kapisanan ing perang Bratayuda. Lale kancang blekuduk manyar-manyar. Sumorante hawela anak Prabu. Wonten dawuh Bapak Remban Durna. Sinumara rasa dadak kuwatir ya nggih, rasa dadak kuwatir. Bab perkara anak Prabu Baladewa ingkang tansah meparangi marang laku tindak munggon marep mateni marang anak Prabu Kresna kuwi wis sawijining perkara ingkang ora mokal, teges kuwi sawijining perkara ingkang lumrah. Lumrahipun kados pundi? Ngantos kawontenan kula kados mekaten teka paduka nganggep perkawis mriku perkawis lumrah. Lho. Ora lumrah sebab apa merga Baladewa kuwi dadi kakangne kapernah kadange Werda anak Prabu Ndarawati. Mula ya wajar wae, lumrah wae yen Prabu Baladewa ora nrimake merga jeneng para anak Prabu Sakra Sangkara arep mateni marang ya kuwi adine Prabu Baladewa. Lajeng sak mangke kersanipun kados pundi? Ngene ya nggih, ngene. Iki mengko tinimbangane mung katriwandan, sartane tinimbangane mengko mung ora kasil nggonmu mateni marang anak Prabu Kresna. Bakune ora sanggagas karo Prabu Baladewa. Perkara iki ora sambok pikir sartane ora sambok penggalih banget-banget. Cukup neko penjalin sartane nyimpang marga. Lajeng kersa paduka Bapak Remban Durna sak mangke kados pundi kula kantun derek. Kowe tak dawuhi, kowe tak utus supayane swana ning Praja Negara ing Ndarawati. Kersanipun kula sowan wonten ing mriku. Samengko swana ning ngarsaning Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Golek ana ngaringkiane, "Mbah, kepiye caramu sing baku samengko bakal bisa gawe srana lenane anak Prabu Ndarawati?" Nyan seswa matur marang Resang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan karasane Hyang Budipati. Menawi ngaten kula kantun derek. Nanging aja kanthi wujud ratu terang bulan jagat, aja kanthi wujud Prabu Sakra Sangkara. Marata diage tingkemane tramu kowe tak dandani dadi wujud Sang Hyang Bathara Narada Sang Hyang Kaneka Putra ger. Sabar pancen serane kudu ngono.
kan wujud kaya ngene iki tak kira anak Prabu Kresna ora bakal cubriya, ora duwe rasa cubriya apa-apa karo kowe nggih. Inggih. Bapak Peremban Durna ngestaken dawuh. Dieling-eling. Aja nganti mengko kowe konangan dening anak Prabu Kresna. Aku malah melang-melang iki, Kang. Engko nek nganti kono muni, "Uye, jagat Dewa Bathara malah katriwandan." Karo anak Prabu Kresna malah konangan nek kowe arep maling. Ora. Aja waskuatur. Waskuatur ya, aja waskuatir, Cipate. Nah, yo ngene ngomong ki sasar susur rasane kok ora. Sampeyan ki sak geleme dhewe. Sekarang aku mengawan bareng arit, Cipate. Dadi ya lumrah nek wengine kaya ngene iki. Menawi ngaten samangke rampun cetha. Dawuhipun Bapak Bandurna kula badhe bidhal sonten Praja Negari Ndorowati. Oh, ya sing ati-ati nggih Prabu Sakra Sangkara. Angkro sesumbara mawalendra pameka onjeng kumalodha kuntur ketok lumembak penyune kumambang Yayi Pendhita Durna lole kenthos waru gembel manyar-manyar do ning dungkul wana alas-alas dadi wana. Ana dawuh apa Kakang Penemban Wisakarna? Ora mengko dhisik. Lah kok dadi nggonku ngenteni marang lajene anakku Sakra Sangkara. Kaya-kaya ilang tak kedhepake ana ngendi praptane Atmajaku. Lho, ngosik Kakang Penemban. Yen jeneng para Kakang Penemban Wisakarna nanjihke marang Atmajamu, ya Atmajaku anak Prabu Sakra Sangkara. Samengko aja kaget merga anakmu ya Atmajamu Pambayun wis tak utus ana ning Praja Negara Ndorowati. Malah anakku mbok utus ana ning Praja Negara Ndorowati wigatine apa? Lho, kan lah wis mentokno wae kuwi pendhita modern. Lho ora wis cetha dawuh anak Prabu Duryudana. Iya, babakan gone anak Prabu Sakra Sangkara ingkang didhawuhi dinawan supayane mateni marang Prabu Kresna. Samengko sana ning Praja Negara Ndorowati uga arep mateni marang anak Prabu Ndorowati. Ngono. Iya. Iya. Banjur saiki sapa ingkang keduga sago gawe ringking Pandhawa? Lho, lah aku manut wae Kakang Penemban. Yen to kira-kira para Pandhawa kuwi wedine utawa karingkiyane Pandhawa, para Pandhawa gampang diblithuk dening sapa? Mengko dhisik yen aku ingkang sakna ning Praja Negara Ngamarta sak mengko gawe srana ringkih para Pandhawa. Mengko aku mesti rak mung kadenangan karo anak Prabu Puntadewa, apa dene Pandhawa 5 cacahe. Iya. Nanging yen to sakupama Begawan Durna sowan ana ing Praja Negara Ngamarta golek srana karingkiyane Pandhawa kira-kira apa ingkang keduga bakal gawe srana ringkih Pandhawa. Merga mangkene Begawan Durna kuwi dadi guruning para Pandhawa uga dadi mata pitayaning wong negara Ngamarta.
Sithik kek ya mesti wae ngerti marang apa kang dadi karinggane Pandhawa. Oh, lole kentas waru gembal manyar-manyar. Kakang Premban, ana dawuhmu apa Yayi Penemban Durna? Pandhawa kuwi bakal iso ringkih, satare Pandhawa bakal apes jurite. Kalamun ta ora tinunggon dening wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Kamangka Pandhawa kuwi duwe rasa wedi, satare Pandhawa kuwi bakal manut mbangun miturut kelawan swijining Nalendra ya kang dadi pujangane para Pandhawa ingkang ora ana kejaba mung anak Prabu Ndrawati. Mangkono Begawan Durna. Iya. Yen mangkono yen to kira-kira sak mengko Yayi Penemban Durna tak dandani cara Ratu Ndrawati. Apa kira-kira saguh nyidra utawa nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada? Tak kira ora bakal kangelan nggonku bakal nyidra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada Kakang Merban. Wis wujudanmu kaya mangkene tak kira para Pandhawa ora bakal cobriya. Oh iya Kakang Penemban. Lah iki mbilung kowe ngopo? Iki engko nek nganti konangan sing modar ora ming sampean lho. Ning kula karo Togog ya melu mati mengko ya, Gog. Ha iya. Kamangka kula melu Prabu Sakra Sangkara ki ming wong golek pangan. Nek aku mono jane idep ora melu Prabu Sakra Sangkara ya gak apa-apa. Wong bayarane kurang nek kaya Togog ngono wong ora ndi anak ora ndi bojo, cangkemmu ora. Kowe ya butuh akeh, bojomu ya mulih ngalor. Ora bae, saiki wis ngidul kok. Saiki wis sak omah karo aku kok. Lho. Nek maune kowe ngarah sinden. Ora bae sinden sapa sing tak arahi tenan. Anggepe kok sok kowe sok gawe keputusan dhewe ta. Yen wis kanthi wujudan kaya mangkene para Pandhawa bakal subriya. Oh, lole kenthos waru gembol. Monyor-monyor duduk ning dungkul wana alas dadi wana. Iya Kakang Penemban Wisakarna. Yen kanthi kaya mangkene aku ora bakal kawanguran dening para Pandhawa. Iya. Banjur aku arep nyuwun priksa ana kersane Kakang Penemban Wisakarna. Wigatine apa sing kudu arep tak aturake? Yayi Penemban Durna, ana dawuhmu apa? Tak kira anggonmu prapta ning negara Ngamarta ora kejaba wigati mung nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Mesti wae para Pandhawa ora bakal lowel maringake yen to wewujudanmu dadi pujanggane para Pandhawa. Yen ngono aku njaluk pamit madal wasilan. Nek konangan
kalana kalaya takut maringko ciyung nyokang mawingis-wingis kula rupa reka kiri-kiri Ditya kala Jenggiwara kula wonten pangandika dawuh paduka Perban amiji dumateng ing kapting prajireman pun Jenggiwara kula nyadhong dawuh aja kaget kowe tak piji iya wonten wigatos menapa nggonmu tak piji iki ora ana luwih kejaba jeneng para mung bakal ingsun maringi gaweyan sartane jeneng para bakal ndak utus supayane sak mengko ngayomi laku ning Prabu Kresna Pindawarna. Ya iki. Anggone tumuju ning Prajanegara Ngamarta. Nyuwun ngambil wujuding jimat Kalimasada. Ya iki. Sartane jeneng para mengko ingkang keduka bakal dadi pengayoming Prabu Sri Bathara Kresna yen to nganti katriwandan kahanane. Lajeng mangkatipun ingkang dipun Jenggiwara benjang menapa Perban ora kitang sambung borca lintang tumuli budal dina iki sartane sak mengko jeneng para ingkang bisa mikut praptane Arjuna ndak sowanake supayane sak mengko disowanke dening Prabu Kresna ana ing wana Bindarata ngestaken dawuh mengke kula ingkang matur lan kula ingkang sajuga kang selupi angganing Sang Tapa Begawan Durna budal Jenggiwara nyuwun pamit matal wasilah Waduh. Maring jajalan ora lah kok dadi Prabu Sakara Sangkara ilang tak kedhepake walah menungso ora tatanan iki mengko gek-gek ngene Prabu Sakara Sangkara Mendra ngilang saka panduluku aja-aja mung bakal gawe pawadan golek riki Baladewa wah nah aku ora kake matur ngersani Yayi Prabu Durwati tak kira bakal ketiwasan kahanane parep Kresna pun kakang sing sowan Yayi. Panjerah ingkang Puspitara